إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرابع أتاوي شرط كان كابين بابت الرابع أتاوي شرط كان كابين بابت أنتكونا إكو ربي انته نونو ياسي أسماء ستة أتاوي شرط كان كابين بابت إكو ربي انته نونو يا أسماء ستة mufrodatan iku mufrod waktu riza landen jabakaken bilalika kelawan mengkono-mengkono antakuna mufrodatan waktu riza landen jabakaken landen keluaraken bilalika kelawan mengkono-mengkono antakuna mufrodatan min antakuna saking arep yen ta nono ia asma usita majmu'atan iku den jamakaken au musannatan atawa den tasniahaken fa in kanat makalamun nono ia si asma usita majmu'atan iku den jamakaken uribat maka den i'rab ia si asma usita bil harakati dhahirati kelawan mang pirang-pirang harakat kang dhahir nauha ulai aba uzaidina waraitu abahum wa marartu bi abaihim saumpamane lapan ha ulai aba uzaidina waraitu abahum wa marartu bi abaihim wa in kanat lan lamun nono ya asma'u sita musannatan iku den tasniahaken uribat maka den i'rab ya asma'u sita i'rab al-musanna kelawan i'rab tasniyah bil alifi rafan kelawan alif ing dalam tingkah rafa wa bil ya'ilan kelawan ya jaron ing dalam tingkah jar wa nasban lan nasab naw hadzani aba wa zaidin saumpama nalapad hadzani aba wa zaidin wa raaitu abawai wa marartu bi abawai wala yadhkuril musanna samangkabe cobe pembahasan sing sampun kelewat dzakaron nahwiyuna li i'rabi hadhil asma'i bil hurufi syurutun arba'atan. Atau ahli nahu sampun nyebutaken ya bahwa kita kangge i'rab huruf asma'us sitah aiku wenten papat syaratnya ya syaratnya wenten papat dzakaron nahwiyun li i'rabi hadil asma' bil hurufi syurutun arba'atan. Jadi ulama nahu sampun nyebutaken patang syarat kangge i'rab huruf kaiten ya isim-isim ataupun asma. Syarat pertama sampun kedah diidofatakan si asma usita. Terus ngipuni ke nomor kedua diidofatakan kedah ninglian ya mutakalim. Nomor ketelu kedah mukabaroh. Mukabaroh napik musagoroh napik tasgir. Iki syarat sing kepapat. Syarat sing kepapat ngipuni ku asma usita iku tumufrod. Jenage ya. Syarat singkaping nomor kepapat si asma usitai kedah mufrod ke waktu riza bidalika min antakuna majmu'atan au musannata. Jadi aja sampai ngipuniku si asma usita kaya ning jamak ataupun tasnia ajengan pripun lamun sekira-kirani ngipuniku asma usitai jamak vaingganas majmu'atan uribat bil harokati zohiroti lamun si asma usitai jamak tegese boten mufrod maka otomatis iku asma usita kedah di ikrobinane kelawan harkat zohiro seperti ha ulai aba uzaidina waraitu abahum mengarutu bi abaihim. Ajengan pripun lamun sekira-kirani ngipuniku si asma usitai ngipuniku jadikan matasnia
Wa ing kanat musannatan ulibat i'rabal musanna. Lamun iku asma'us sitah iko kaya ningi puniku tasniah, maka iku si asma'us sitah bi i'robinane kelawan i'rob sing berlaku ning isim tasniah. Kedan maka deprepen isim tasniah ko lamun ropa kelawan alif, lamun jr nasab kelawan iya, seperti hadani abawa zaidin ro'aitu abawaih marortu bi abawaih. Jadi lamun iku asma'us sitah ngipun iku jama' diirobakan kelawan harkat dohiro, tapi lamun ngipun iku asma'us sitah kaya ning tasniah, maka iku si asma'us sitah diirobinane kelawan irob sing berlaku ning isim tasniah. Tingkah ropa kelawan alif, tingkah ngipun iku jr sering nasab kelawan iya. Alam yadzkuril musanna.